Mbak Ida. Mbak Ida Rene, Mbak. Metu Mbak Ida. Ana apa ta Mbak Dia? Wah, gembor, bengak. Ki apa kuwi ning kertas? Kok gambar denah iki? Iki lho Mbak Ida, bangunanmu ki to, mlebu ngene denahku ki ning tanahku. Apa tukangmu ki ora iso ngukur to? Piye to Mbak Dia? Iki kita wis ukur mbek tukangku. Ora mung pisan pindho, wis bola-bali Mbak Dia. Tapi ki lho Mbak, ki lho ngendenahku ki jelas. Tembokmu to mlebu ning tanahku sak jengkal. Nek ngene iki aku ora trimo to, Mbak. Tanahmu pokoke sing mbok bangun iki kudu mbok gempur. Mah, wong ukuranku wis bener kok. Kowe ora asal nuduh ya, Mbak. Ah, ora trimo aku. Pokoke to, Mbak, tembok sing mbok bangun iki ning mlebu tanahku iki sampean gempur rak. Ora trimo aku mlebu kok dengan tanahku. Apa? Digempur? Ya wis, omah tanahmu wis sing tak gempur. Biasanya aku sering ngalah. Saiki aku moh ngalah. Rene ra kowe? Mbak, Rene ra, Mbak? Rene ra?